أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat ini terkait berhubungan dengan ayat ini. Ayat ini terakhir rano tiang-tiang sing berbuat dosa, wong sing nglakoni dosa, dadakan terus eling nang Gusti Allah. Terus yo ngapura, iki sing ngayuno wae dhewe sepira wae dosane. Sepira wae dhewe dolimi nang awake dhewe kok terus eling nang Gusti Allah. Eling sing kemenangan dalem ngapura tumaya taufirillah. Ora tobat sambel, ora kapok lompok. Dadi kapoke kapok tenanan. Niate pokoke tobat tenanan, ora ketangko dalam kelanjutane kepleset nglakoni meneh iku wis bab liya. Tobat niku tobat sing tenanan. Boleh iku Gusti Allah tumaya taufirillah ya jidillah ghafurur rahim. Gusti Allah bakal ngapura nglebur kabeh dosa keluputane. Lanjut niki sing cara ngono ngrebekno setan. Terangke iki setan niku boten. Gusti Allah wis wae kelonggaran kudu anak wajah kudu manungsa men lakoni dosa Manja wis lakoni dosa tak budok kudu maksiat malah Gusti Allah janji sapa sing gelem eling lan ngapura dilebur kabeh di ngapura kabeh dosane wah iki ya padha ora entuk gawe awake dhewe setan-setan padha kumpulan padha rundingan pating gremeng pating grumek
Jarane oleh digodha ben kakon dosa tapi yang belum ngapura kok Singapura kabeh. Ora gawe ya wae terus bose setan ketemu iblis ngerah-ngerah tenang dong. Saiki carane kudu dirubah saiki. Carane kudu dirubah. Pengaruh atine, pengaruh nafsune ben ora rasa dosa. Ben ora rasa salah, ben rasa bener terus. Dadi ora jaluk ngapura. Dan iki disinggung teng ayat teng surat Az-Zukhruf. Wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yasabuna annahum muhtadun. Setan-setan itu padha nasarno, padha menggono menungsa saka dalan bener. Terus dipengaruhi ben ora salah. Nglakoni salah tapi wa yasabuna annahum muhtadun. Rumangsane dekne bener, dadi ora gelem ngapura, ora gelem istighfar ora salah. Kok manungsa iku selalu yastaghfirillah ya sapa wae Gusti Allah janji bakal mlebu dosane. Ayat sing sakniki iki lama-lama menekankan tentang wong sing berbuat dosa, nglakoni maksiat iku sejatine iku ora kok rugekno Gusti Allah, tapi rugekno awake dhewe. Gusti Allah ora sedikit pun lho sak tanggungan sak ngraos sak negara sak donya mbambung kabeh jugal kabeh. Ora rugi Gusti Allah, dadi kira aku tak nduga Gusti Allah ben nesu ben jubet umpamane ngono kabeh kemaki ngono. Wah aku. Mbok sak donya wong sak donya iki paling 7,5 miliar mbambung kabeh duraka kabeh Gusti Allah ora rugi tetep anggone iku lak ambil tetep akbar, tetep mau gede. Sing rugi ya awake dhewe. Soale urusan dunya iki taat kabeh Gusti Allah terbati mboten. Di mana yen terangke oleh. Wa may yaksib isma. Wa man utawi sapane wong. Iku yaksib nglakoni tumindak. Yaksib itu beda ambek yakmal. Nek yakmal itu dibuat sing ora terus ndendino lek yaksib iki gawean saka kata kasaba yaksibu pekerjaan penggawean ora dosa. Dadi gaweane sae ora dosa wae. Itu mek yakmal su'an luweh men timbang yakmal su'an iki. Yaksibu isman berbuat penggawe dosa. Neng sawah kowe gawe ya gawe dosa wae gibah. Neng pasar ya gaweane dosa kletik melek sing dilakoni dosa. Iki pedhok bojone ngajak lakani. Wong metu nang ndi pedhok kancane ngajak lakoni dosa. Aman kae sabane wong iku yaksib nglakoni sapa man. Isman dosa bae nama mongko angin pestine bae nama yaksibu mongko angin pestine nglakoni sapa man ku ing dosa ala nafsihi ing atase awak dhewe man. Ketoke ringkes cekak tapi iki terangno penuh pelajaran. Wong nglakoni dosa niku endi sing dilarang Gusti Allah niku manfaate lan mudharate iku ora kok mergo Gusti Allah ben untung wonten mboten. Awake dhewe dilarang ngombe sing barang haram. Niku ora kok Gusti Allah mampreh untung utawa seneng nek awake dhewe ora ngombe terus nek ngombe terus awake Gusti Allah susah to sedih to mbendu. Wong nglakoni perkara sing dilarang Gusti Allah niku kerugiane rekosane ning dunya lan nang akhirat iku sing nanggung ya wong niku wae dhewe. Pamane ngombe nang dunyane tok urusan saka akhirat. Siji ngentekno dhuwit sing ora manfaat larang regane.
banjure merusak akal sing waras sing ora pengen waras dilek akal waras dirusak teke bodo dirusak banjure kok bisa ana sing overdosis ngombe mate lha sing halal kowe es campur ana es degan ana es sprit ana sing overdosis es campur gak ana ya overdosis Coca-Cola ya ana overdosis sampeyan banyu putih lah semono overdosis terus geser uyang-uyang mletok tapi nek overdosis duwe perkara oplosan lah kira sing nanggung kowe dhewe jadi kabeh sing dilarang iku merusak diri kita nang dunyane ya ning akhirate dipenging zina seks bebas wong ngeloni bojone sak marem sak kapoke oleh ganjaran ora usah biaya masak ya syukuran ngek 20.000 jaluk erno wong ngeloni bojone gratis itu ganjaran kurang marem nguyo sanggon-nggon zina seks bebas akhire Gusti Allah nimbulno penyakit sing ora ana tambane jenenge virus HIV AIDS sampai saiki ora tambane zaman biyen ora entek zaman kuno ora ono karena seks bebas bayar larang wis wedine konangan bojo urip wis serba tipu-tipu apus-apus dadi sing dilarang Gusti Allah niku ning dunyane lan ngrusak awake dhewe ya siku ana nafsi engko konangan anak isin konangan bojo isin konangan wong isin akhirnya kena penyakit nah penyakit waktu gejalane pilek ono lah HIV AIDS itu ceritane ora ono gejalane oh ya ora ora kelipuk lan tidur yo ora ono sing kumpul bojo dhewe terus dadi lara kan ora ono sing ono dadi lara mergo seks bebas terus sing dilarang kaya main itu dilarang mergo merusak ekonomi anak bojone padha keleleran anak bojone padha kekurangan main kalah teko omah ngamuk sing rusak awake dhewe iku ora usah buka babagan hukuman nang akhir sumber nang dunya tok iku wis rusakno panganan sing halal-halal blara wak pite ana wak dosa ana wak sapi enek wak kali enek sing goleki ora halal wak ulo wak kire iku kena penyakit akhirnya sambat ngomongnya sampai dengan akhir jadi setiap dosa yang dilarang Gusti Allah itu balik ini nang awake dhewe jadi nek awake dhewe ngindari ya nek tujuane ya selamat nek ngono selamat tapi nek awake dhewe nebal-nebal melanggar nyolong dilarang akibatnya kok nek nyolong orang itu nyolong nek selamat terus orang itu keburu wong akeh ana cekel polisi ke penjara sampai ning akhir ketok tangane bolak-balik gaji tangane potol gajine tone gajine ngono iku terus dadi sing dilarang Gusti Allah iku kok ora kok kanggo merugikan boten tapi kanggo iman kula jenengan wa kana Allahu aliman hakima wa kana ana sapa Gusti Allah ana iku aliman dane ana sing manane mau pirsa mudane iki tahu segalanya hakiman tur wicaksana Gusti Allah iki mau tahu semua yang ada pada diri kita neng dunia hati ya Gusti Allah pirsa sing digresik-gresikno ya pirsa Gusti Allah pirsa barang sing batin ning ati ya pirsa tapi Gusti Allah hakiman wicaksana iku lho sing rahasia sing elek-elek kula jenengan sing paling elek ditutup kabeh ora dilerek itu nek menungso ora aliman jane ra ngerti sithik wae diler-ler wah iya apa ora nek Gusti Allah mboten Gusti Allah wis setar uyub maha nutupi aib maha nutupi sarune kawulane kok kira-kira dibuka kleyak diblecet sak eneke ngono kula jenengan ki lho gak serem bejaji blas kula dhewe niki kok kira-kira ora ditutupi Gusti Allah
Ya ora bejaji, ora ngaji wajan jemberi. Awake dhewe kabeh. Nek Gusti Allah mau nutupi aib sataru uyuh hakiman jan pirsa kawulane sing diciptakno Gusti Allah piyambak dadi pirsa kawulane panggonane wadah dosa lan kluputan. Sapiape wong dosa aku dosa dening ngapura Gusti Allah. Cuman aibe kula jenengan niku ditutupi Gusti Allah. Kok ora dibuka ngono ya ora ada. Mula kon hati-hati aja seneng noler-noler aib liyan. Terus akhirnya wa may yaksib khoti'atan au isma. Niki sebab penulis nerangno babagan sing denane niki kok asline men khitab secara umum sing didhawuhi ya kabeh umat Kanjeng Nabi. Ana wong nglakoni dosa nuduh wong liyane Tokmah iki kalau Tokmah bin Ubairik sak dhuwure ana Bashir bin Ubairik sing nyorong baju kere dititip wong Yahudi malah sing dititip-titipna sing wong uyah bakura demi Allah sumpah-sumpah dadi dilemparkan tuduhan apa ya dulure kancane CS ya nyakseni saksi palsu sumpah-sumpah nggih demi Allah sing nyolong wong niku terus disinggung meneh iki artine ya secara umum kadang kala wong lugu sing balang dekne sing ngentut dekne tapi nuduh wong liya. Wong sing nuduh dhek nuduh medhot masis. Padahal sing nuduh wong sing nuduh niku nuduh wong antuk dhewe niku. Biasane kan ngoten niku. Atrape wong-wong kathah ngoten niku. Sing balang kanca dhek balang klete. Sapa sing balang iki mau? Tak arep dhewe ngono kok. Nuduh wong liyane. Kaya patrape wong munafik tok mah niku. Waman utai sapane wong iku yasih nglakoni sapa wong khoti'atan ing keluputan dosa. Au isman utawa dosa gedhe, khoti'atan ana sing nasi dosa cilik, au isman utawa dosa gedhe. Lumayan mongko kuwi keri-keri nguncalake utawa balang basa Jawa ngono. Bi kelawan isman barian karena bebasake barian kalau cuci tangan lho maksudnya jadi nah maknanya gue diterang sing gampang Pak wong nglakoni elek nglakoni dosa wis nglakoni elek wis nglakoni dosa ora ngaku malah menang nuduh wong liya sing nglakoni gampangane ya Surabaya Pak ate diceluk kagundro paling kagundro waduh sama sing kok Mas sampean mulai andi kuwi paling wis ora nglakoni wis ora berbuat dituduh difitnah sapa sing nyolong kowe yo ora yo paling wujute dipete kaya sikilem pamane ngono lah sing iki dituduh Tokmah itu udah wong Yahudi mergo dititipi barange wis dititipi gelem nampa gelem nyimpenno malah dituduh difitnah sing nyolong kuwi nyatane barange nang kono kuwi cuman Kanjeng Nabi diparingi kersa Gusti Allah bahwa sing berbuat itu jenenge Tokmah iku wong sing nglakoni elek wong sing nglakoni dosa dosa gedhe dadi ora ngakoni malah dilemparno yarmi bihi dilemparkan lempar batu sembunyi tangan cara bahasane awake dhewe lempar batu sembunyi tangan bualani peleme tanggane utawa nyolongi timune tanggane sing nyolong dekne malah terus nyedaki wong aku dekne ketok-ketoke wong kae sing ora ndek paling wong kae sing dikok model ngono iku dek biyen wis disungguh nang Quran terus saiki kan ya paling wong kae sing dikok aku roh kembali merono ngono iku model lali ilat ngono biyen kula ya enak sampai saiki ya ora wong sing ngono iku pakoti kamala mongko temen-temen nanggung sapa man buhtanan ing gawe-gawe dosane gawe-gawe wa isman lan dosa wa isman
lan dosa gedhe mubina kang cetha wong sing nglempar batu sembunyi tangan dheweke sing berbuat dosa malah nuduh wong liyane direwangi sumpah-sumpah ana iku fakau ditamala buhtanan wa ismam mubina buhtun niku maknane gawi-gawi kaya nek hadis kanjeng Nabi iku nate dawuh suci dina pas kumpul para sahabat kata liruna malribah jadi melemparkan pertanyaan yang para sahabat santrine kowe padha ngerti ora gibah ki apa gibah ki apa kang takoki ngono apa to gibah ki sahabat terus padha matur Allah wa rasuluhu a'lam sing kula desa njenengan kanjeng Rasul Gusti Allah kalian jenengan kula mboten ngerti gibah niku napa kanjeng Nabi terangno sing dina gibah yaiku likruka afoka bima yakrahu gibah kuwi kowe nyeritakno cerita ngrasani dulurmu muslim lawan ucapan sing ucapan mau nek dirungu wonge gething utawa gegeten ngrasani ngucapno sedulure muslim nek nganti wonge krungu wonge mangkel iku jenenge gibah terus sahabat sik takon meneh lila didhawuhake diaturake apa aita ingkana fi akhi ma'qulu Nabi lah nek sing kula ucapno niku sing kula kandhakno niku apa anane wong kae gawene gratel tenan jeneng Nabi wong kae gawene mabuk tenan jeneng Nabi wong kae gawene main gawene demenan tenan jeneng Nabi kula boten nambahi boten ngurangi ngomong apa anane ora kok ngrasani wanane gak nambahi gak ngurangi cara bahasa saiki ngoten apa eka ingkana fi akhi ma'qulu nek sing kula ucapno niku apa anane kanjeng pripun ngoten iki kanjeng Nabi terus dawuh ingkana fi mataku faqati tabtahu lah nek sing mbok omongno bab dulurmu iku apa anane ora nambahi ora ngurangi ngono iku jenenge gibah nek sing mbok omong kamu kok mangkel bapane aku cerita mek wajib si mau ora diaduk ya si mau gua iki juga dulu nang warung ini mabuk umpamane mabuk tenang nek krungu wonge kok mangkel iki jenenge gibah lah sing tak omong panane kula mboten ngurangi mboten nambahi kanjeng Nabi lah iya sing kok omongno apa anane ora nambahi ra ngurangi ning kok nek krungu mangkel iku jenenge waqti tak tahu wa lam yakun fihi faqad bahat tahu dadi padha nek dosa dina nek sing kok omongno ora anane ora panane mbok tambah-tambahi jenenge kowe malah gawe ukara gawe cerita buah kalau saiki lah nek ayat iki mau buhtanan niku dosa gawe-gawe dosa lek nuduh nyolong nuduh mitenang lakoni elek wis ora ngakoni jek nuduh wong liya wong mau nanggung buhtanan dosane melempar tuduhan dosane gawe reko-reko lan dosane berbuat wa isman mubina dosa lek lakoni dosa lek nuduh iku bakal tumplek ning wong mau sampe dadi wong bangkrut ning akhirat tadruna man muflis kan nek nate dawuh kowe ngerti ora wong sing bangkrut iki sapa ta wong sing bangkrut kan dawuh mesti yang sing mboten gadah dhuwit mboten gadah bondo jeneng Nabi wah ora sing diarani maksud wong bangkrut iki ben ning akhirat yaumul qiyamati bisyami wa sholatihi wong sing teko sampe ning dina kiamat nggawa ganjarane poso nggawa ganjarane salat nggawa ganjarane sedekah nek wong mau yo nggawa ganjarane ghibah nglarani wong iki ngrasa mangisoi wong iki
taun jotosi wong iki cara bahasa Arabe wasafa kada mahala wadoro bahala taun rasani wong iki taun jotos wong iki taun nolong bandane wong iki taun misoi wong iki dosane digawa banjur sumpen ing akhirat dosane wong sing maidu menyek mau ditambahi dijupukna dosane wong sing dipaidu najan gawa ganjaran salat akeh ganjarane dijupuk dienggo ijoli wong sing dipaidu iki wong sing muflis lah wong sing berbuat elek terus lempar tuduhan mau nanggung dosane dhewe ya dosane wong sing dilempar tuduhan mau wong sing dibuhtun mau sing dikaya dikorek buhtanan wa ismam mubina dilajengaken ayat walaula fadlullahi 'alaika ayat menika khusus tasbiyah pengalembono matur teng Kanjeng Nabi nerangno keutamaane dari Rasul walaula fadlullahi lan lamun ora krana fadhole Gusti Allah 'alaika ing atase sira Muhammad wa rahmatuhu lan ora rahmati Gusti Allah lahammat yektine padha nyejo sapa wong akeh sapa thaifatun golongan lahammat yektine padha nyejo sapa thaifatun golongan minhum sangka wong akeh sing dimaksud ya kaum wetok mah lan wong saiki sing padha musuh ayu dillu ing yen nasarake sapa dhaifah kae sira Muhammad wa mayu dillu lan ora padha nasarake sapa wong akeh illa angkusam kejaba maring awak dhewe dhaifah wa mayu lan ora padha melarati sapa dhaifah kae sira Muhammad min syai'in sangka suwiji-wiji apa wae mine izaidah mangane taklil wa salam misulunake sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira Muhammad alkitab lan kitab wal hikmata lan hikmah wonten ingkang manai sunah wonten ingkang manai hukum-hukum sing diterangkan Kanjeng Nabi saking Al-Qur'an wa'allam lan wis paring ngerti lan wis meruhake sapa Allah kae sira Muhammad maing barang-barang lam takun kang ora ana sapa sira kabeh ora ana iku ta'lamu ngerti sapa sira bakal wis ana apa fadlullahi fadle anugrahe Gusti Allah alaika ing atase sira Muhammad iku aziman gedhe agung ayat terangane Kanjeng Nabi niku dipayungi anugerah fadhol rahmat Gusti Allah awit dereng dipun miyosaken dening lairaken ngantos dipun lairaken ngantos sedo ngantos benjang akhirat niku pikantuk ridho fadhol lan rahmat Allah Kanjeng Nabi niku direka sedane bolak-balik. Cara ngungguhe wong akeh, Kanjeng Nabi niku awit cilik dereng nate menangi ramane. Dadi nembe 2 bulan riwayat 6 bulan abahe Sayyid Abdullah sedo. Dadi lahir sampun mboten menangi bapake. Terus umur balita umur 6 tahun niku sing kaul sing muktamad umur 6 tahun muktamad niku sing masyhur umur 6 tahun ditinggal sedo ibuke dadi 6 tahun wis ditinggal bapak ibuke mboten kagungan bapak ibu pun sedo terus diramu baenang namine Saibah Alhamdi yang langsung masyhur disebut Abdul Muthalib
Dirambut bae 2 tahun sedo mulai bae. Bar niku dirambut Pak Li'e Abu Thalib. Pak Li'e niku pikir bulan duwi. Anake akeh. Nah, dilaras dinawar bae. Wis bujaran duwe Pak Mbok, tinggal bae pisan. Lunut dirambut Pak Li'e Abu Thalib anake akeh. Niku cara nalar ngono wonge kopen ora kopen. Mboten kopen, anake akeh. Akeh entek nang duwe. Mila Pak Li'e wis tinggal Pak Mbok. Dadi ora kopen. Terus bar niku ya kerja ngongon. Terus kerja ning ngene Bukodijah. Bukodijah niku juragan Rondo Sugih Wayu Diwaga. Jodoh pakaian Mekah itu ning Sam niku niki meliputi Yordania, Suriah, Irak, sebagian Irak, terus sebagian Palestina niku. Kerja niku nek berarti akeh. Nah, cara berarti akeh itu langsung dileno kabeh karek nek mari. Padahal cara dipek piro wae mangko. Artinya Kanjeng Nabi niku cara teori sakniki niku ora kopen, ora kira iso pendidikan, ora kira pinter, ora kira intelektual. Tapi karena fadhole Gusti Allah lan rahmate Gusti Allah, Kanjeng Nabi mengetahui paham babagan ilmu astronomi perbintangan, babagan ilmu penciptaan dunia sampai terus diciptakno. Ngantek somben dina kiamat pirsa kabeh mergo dibimbing langsung Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngerti makhluk apa sing pertama diciptakno. Kanjeng Nabi ngerti pirsa gimana proses penciptaan langit, bumi, lintang, tata surya saenek iku. Padahal wong gak tau sekolah, wong ora tau ngaji, tak durunge. Maksudnya ora tau dibimbing, dididik secara lahir mboten ate kok keloro-keloro. Ini anggon, cilik tinggal Pak Mbok. Siap 6 tahun sebetulnya gak ada apa-apa, belum baik 2 tahun tinggal mati baik. Terus menurut Li'e anaknya akeh, irim sangat duit, bulan duit. Terus kerja ngomongan kerja, maksudnya ngomongan waktu sewa, ngomongan jarak ini. Bakulan gak ada naik kok. Lu kok iso intelektual kaya ngono nek ora dibimbing Gusti Allah, nek ora mujizat mboten mungkin. Jadi kan Nabi pendidikane ora terima ngerti sing saiki ning alam dunya, nalika dunya ora enek. Iku wis pirsa. Ngantek dunya pertama diciptakno iku apa ngantek sampe najuri bumi, iku Kanjeng Nabi iso nerangke. Ngantek lapisan angkasa raya sing urung iso dijangkau kabeh teknologi saiki Kanjeng Nabi wis menjangkau ke Sidratul Muntaha, ke Mustawa. Iku nek ora mukjizat ora bakal. Nah niki mergo fadhole Gusti Allah, Kanjeng Nabi direka sedane iku bolak-balik tapi ora iso wong iso ngreka iso ngarah cilakane Kanjeng Nabi boten saged walau lafal kula alaika rahmah. Mergo fadhol lan rahmate Gusti Allah. Kanjeng Nabi tahu pas salat ning Ka'bah. Bukan singking nek ngincin malah jahal engko kayak jengkang jengking nang kene nek ambil kiwatu engko tenang ngincin pas salat sadurunge jero niku salat nembe salat Abu Jahal munggah ning dhuwure Ka'bah ning lotek Ka'bah biyen sik dirubungan brawono berhala kok sinetron aku swidak berhala munggah ning Ka'bah nggo waktu sak junjungan kira-kira sak sirangkong lah. Pas Kanjeng Nabi nembe sujud apa dibleki watu ing dhuwur. Lho watu itu dilemparno iso anjlung iso. Tapi sebelum nyentuh Kanjeng Nabi buane dhuwur nguber Abu Jahal melek. Ngono iku nek ora bagian hidayah, ora hidayah jek ora gelem iman. Terus meneh nek pamaten jengking-jengking nang kene wah tak usep-usepno raine nek awon-awonan lho Kanjeng Nabi pas ngoten anggen moro itu didil-didil kebirit-birit
terus takoki lha jere kowe apa gak gundul amat lah aku rono iki ana wong gede wae mateni aku terus ana kaya kanal iku kondak parit sing saka geni terus Kanjeng Nabi dawuh kok mau aku jal sido nyedak rene yektine malah diketok-ketok dening Jibril dawuh Kanjeng Nabi wa alama gawa wa anzalallah wa ma yaquluna min syai'in dadi ora ana wong sing iso gawe mudarat teng Kanjeng Nabi sedikit pun dadi min syai'in dalam bentuk apapun iku mboten saged sing ape mereka nyedani kathah nalika teng ape hijrah itu dikumpulno jawara-jawara 40 mubeng daleme Kanjeng Nabi angger diinceng kok ijek sare diinceng dik sare Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran kon tindak dal sing dikeninggali Sayyidina Ali ditinggal daleme niku pamrih apa pamrih ana titipane wong akeh wong Mekah Kanjeng Nabi najan dimusoi najan ape disedani iku termasuk wong sing ngubung barang niku titip barang niku paling dipercaya Kanjeng Nabi jadi Sayyidina Ali dititipi barang iki omahe kono kanggo wong kae terno ali sesuk iki barang iki kanggo wong kae terno kono termasuk sing nyelok ngepung niku ana barange sing dititipno Kanjeng Nabi ya lucu Kanjeng Nabi terus barang wis waya tindak Nabi dia tindak kalau maos wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda sakjane dene niku wong kafir padha keturon nganti wis panas dicocoki bareng ngilir sing ngilir Sayyidina Ali lho kok kowe Ali lha Muhammad nanti kowe wis metu wis ngono bengi lha kok kowe nang kene lha apa lha kok joko barang-barang iki ngono kok terno nek kono-kono termasuk barang nek ora ini ngumpul nang kene ape ngopung barang nang kene kok iso Sayyidina Ali ditinggal kan ngeterke barang-barang sing diamankan Kanjeng Nabi niku dadi wa ma yaturuna kami syai'in boten saged Kanjeng Nabi niku kekatrapan darurat saka wong liya dalam bentuk apapun termasuk wong sing nek ana ditake nek prestasi sing masyhur jenenge Dasur wonten sing hadis nerangno jenenge Gauras pas Kanjeng Nabi layah-layah kang sore wit diparani tonge pedang gulune terus takon man yahmi kamin ya Muhammad kowe tak tongi gulung nganggo pedang saiki sapa sing ape jaga kowe sama aku nek tak ketok gulung Rasulullah jawab kanthi tegas tegar Allah ngoten niku terus Gauras niku ngrekeni pedange blok berarti atur Kanjeng Nabi enten ditongi man yakni kami ini saiki sapa sing ape nyelametno aku sapa aku mboten enten karek jenengan melasi jenengan kumateni kula akhire mboten dipejahi karena tidak nomolek dadi wa ma yaduruna kami syai terus kan mulai Gusti Allah wa anzalallahu alaikal kitab Kanjeng Nabi diparingi kitab Al-Qur'an dadi saniki sedang kita kaji ini didawake turunake teng Kanjeng Nabi lewat malaikat Jibril tumurunan dunya niku mangsane kira-kira 20 tahun luwih sithik mulai Kanjeng Nabi diutus ngantos akhir ayat turun niku kira-kira 23 tahun nek hijriah nek Masihiyah 23 tahun luwih sithik cacahe ayat ya ana sing nerangno kalau kurang sapa niku cacahe surat 114 kitab niki dadi pedoman dadi panutan dadi lampu pepadange umat Kanjeng Nabi Al-Qur'an ya dadi tongkat sing iso nuntun lakune wong awake dhewe iso gondelan Qur'an niku nek awake dhewe yo nyedak wong sing ngerti ilmu Qur'an awake dhewe iso paham memahami Quran nek nyedak wong sing paham Quran
terus nanti wa anzalallahu ala kitab wal hikmah lah gitu. Istimewa Kanjeng Nabi kok dene hikmah wicaksana bijaksana. Kula sering matur Kanjeng Nabi niku anugerah paling gedhe kanggo umate saka Gusti Allah. Utusan sing saka golongane menungsa. Menungsa sing ngerti menungsa. Paling ngerti menungsa lan menungsake menungsa. Kanjeng Nabi hikmah bijaksana. Nek perintah ora ana sing abot, perintah Kanjeng Nabi ku sing abot ora ana, mergo Kanjeng Nabi menungsa, sing diperintah ya menungsa. Apa cek goleki perintah Kanjeng Nabi sing abot iki sitoke goleki ya, goleki ora enak. Apa bahaya wajib sing abot apa? Perintah Kanjeng Nabi sing abot iku goleki ora enak. Salat abot. Abot di ngedos. Abot di nyepet. Apa sing abot goleki kanggo manungsa ora ana, jaba nek awake dhewe ora patek manungsa. Salat abot ora ana. Apa nek siji-siji ora ana. Perintah Kanjeng Nabi sing abot kanggo umat niku ora ana. Mergo Kanjeng Nabi hikmah. Apa meneh zakat. Zakat yo blas ora abot to nek duwe ora wajib zakat. Abot iku sing duit akeh. Abot itu kok bedhe ya. Abot ndi ambek main salah 1 juta mek zakat. Ya abot main, abot nyawer kudune. Enteke akeh nyawer lho dhewe bayarte. Nyawer kan ono 2000 wani ngono, ora wani isin lho. Tapi nek kota infak cara niku 50 dilebokno nek ya bayarte. Goleki sing kira-kira nek sik kelawu goleki sing kelawu paling ngene 2000. Zakat kuwi enteng ora wajib nek ora duwe kok. Zakat mal, zakat pari iku ora wajib nek ora duwe enteng. Zakat iki kanggo sing duwe. Lah sing duwe pakai abot kok mergo ora percaya ambek akhirat. Mergo mergo medhit. Tapi nek main kalah 1 juta ora kapok. Kalah 1 juta ora kapok. Lo tau kumpul 26 juta kalau kabeh jariah ning Kasiman ra ono ya 200 juta bersawah perkara kokean jariah nek kokean nyawer main lho 200 juta perintah Kanjeng Nabi al-hikmah Kanjeng Nabi iku diparingi hikmah Gusti Allah perintah ora ono sing abot apa nek golek siji-siji ora ono sing abot blas. Kalau HP tonggo, jenis kebutuhannya mau HP tonggo, sing cilik-cilik, bintang dulu dan enteng, ya tonggo. Itu enteng loh. Wis kebutuhannya mau, kan HP bojo. HP bojo, kalau duwe bojo itu untuk ganjaran. Ora oleh HP kalau duwe bojone tanggane. Tutuk tanggane lho. Lah perintahnya penting kabeh hikmah. Lho ngono kok sabut itu perkara awake dhewe berarti gak entek wong anggen sabut ing perintah Kanjeng Nabi. Larangane iku enting kabeh nek tinggal pinuk tapi ya lah critakno mau ngombe. Ngombe wong sing waras sing lara pengen waras kok sing utek waras pengen rusak uteke. Lah pengen padha kok sing wis waras-waras aja dibaleni. Sing overdosis ora enak overdosis es degan. Overdosis es teh. Wong-wong overdosis es teh ngopal-ngopal yang yo rodok. Ya jan overdosis oplosan. Dut. Jenate wong kaya iki perkara apa? Ngombe. Perkara apa? Nglonte tabrakan. Apa? Menekani main erek-erek nganggo bokong truk, bongki ing dalan. Sing dilarang iki perkara sing apik kanggo wong. Kanjeng Nabi al-hikmah. Termasuk babagan apik lan Kanjeng Nabi niku sangat ngerti umate. Kadang-kadang bolak-balik ana sakjane Kanjeng Nabi jenenge Mu'adz bin Jabal. Niku kon ngimami niku rakaat pertama maca surat Al-Baqarah.
rakaat kedua Anisa. Ono jamaah sing kesusu wong di buta. Ono terus kene kono gabah, mbok ninggal anak cilik ngono. Ambek urung ngantek terus rakaat kok sing blethuk ae nek maca kan mufaraqah. Mufaraqah niku pas jamaah nang ati niat misah ke jamaah terus salat dhewe. Bareng wis bar geger dituduh munafik yen misah jamaah geger kawan. Terus dilaporkan dengan Nabi. Dilaporkan dengan Nabi babagan apa itu? Babagan jamaah dilapori dengan Nabi. Sing didukai malah santrine sing imami jenenge Mu'ad niku mau. Mu'ad afattanun anta kowe gawe fitnah Mu'ad. Afattanun anta tak penting. Kowe pengen gawe fitnah ya Mu'ad. Sing kowe imami iki wong akeh ana sing penggaweane nang omah ditinggal sing anak cilik. Kok imami nek kowe salat dhewe, fasal lihat fasita. Nek kowe salat dhewe nek perlu katamu sak Quran, ora percaya nek apa-apa. Tapi nek jamaah ya kudu mikir jamaah no, salat sing umrah kaya kene ngono ora usah teko salat al-Baqarah. Biro-biro mangke kuatane sapi is ngono jamaah terus gak payu kok nek terus oke. Apalagi nek inatena malah ngono bae batawi istiqomah. Nah, kena mbek kulhu ae. Inate lan kulo bidunah lho. Oh, apalane istiqomah kulo ingatena mesti kuwi ya. Nek kok kira jamaah, kok ora enak jamaah terus moto sakrifis. Ora payu wis kuwe. Hal ataka wa amal nasa'al. Lah kuwi maca surat Al-Baqarah. Sing kedua An-Nisa. Didukani Kanjeng Nabi. Nek kowe salat dhewe ngono ya. Sak Quran katamu gak apa-apa terus bahasane awake dhewe ngoten. Dadi Kanjeng Nabi niku sangat al-hikmah manusa sing ngerti manusa sangat menungsakno manusa. Den kala awake dhewe niku ya ngerti manusa tapi gak batek menungsakno manusa. Manusane iki masalahane nek kaya awake dhewe nek kowe wong aku iki kanca ta. Terus umat matul biaya malah kalau wiridan surat Ikhlas itu kalau aku share wah ya ini mau kendang semaput loh wis umat berkorok tangan kayak pun muncul surat Ikhlas itu tolong aku share nah tolong aku share ini kayak nak motor nah aku bisa ya ukurannya Jawa Dewi utawa kon poso mutah jumangan juga suwene 40 dina. Ayo patek manungsa manungsa lek ngoten niku. Mbak nongkon wirid lah, bawane Pak Esi tak wiridno ta. Kowe pengen lunas kabeh utang. Wiridno katam Quran ping 30 ya. Wah sedina. Kiai jian kira patek ngerti. Wong maca sak lempir wis beliau kok ngatam Quran ping 30. Ben soro. Ora ngerti manungsa ngoten niku jenenge. Dadi akeh kadhe kala ora kabeh. Ya ana wong ya ngerti wong tapi ra iso ngomong wong. Misalnya aku dadi wong penting. Nek sing pertama wong ekonomis nggo mobil tak mangga-mangga. Nek sing pertama wong kusik-kusik nang aku tuklak-taklek. Lah segah nemoni kaya Pak Sis misale moro kaosan blok salah ngepir, mlaku ada cengklah-cengkleng. Ah, kere iki malah gak Jokowi. Mungkin manusia ngerti manusia tapi ra iso manusia dadi pimpinan itu gak enak dicontoh niku ora kabeh tapi ana ngoten niku lane sithik-sithik kula jenengan belajar niku Kanjeng Nabi egaliter niku mboten ditandha belajar Nanggoku kok sing tamune nggo mobil kok ngelitit kaya bos kaya Pak Ketenan utawa wong musik-musik kaya wajib doae nanti kursi tak kan lesehan aku nek iso layar niku kuwi artine ora beda-beda Kanjeng Nabi itu sangat egaliter tidak membeda-bedakan status atau label lahiriah wong banget kadang kalau sahabat itu bergeten ambek wong sing gak patek ngurmati Kanjeng Nabi
Nek hadis iki marang ngono ning sore ya. Ana wong Arab pedalaman. Moro nek masjid iki ora masjid saiki lho, masjid biyen lantene ya apa jenenge lemah biasa, itu biasa. Moro nek masjid itu turu ya nek masjid ning pinggir. Ora kula jenengan wong ya nek masjid tak cekel suwadem tengel ya. Lha kok soal apa greget tenape cara kene apa diwamplengi. Weh, wampel iki lho Kanjeng Nabi mboten ya aja. Aja kok ketaki ben ditutupno. Nguyon ning jero masjid. Turu ngajak ngono. Dikon tetep aja kok ngomong nek ketaki malah sekali nguyon ora apa-apa ngono rene rata. Ben ditutupno mulai wis bar diguyah. Niku wong Arab niku Arab pedalaman. Nek Arabi niku Arab sing wis mengenal pendidikan. Kanjeng Nabi bijaksana al-hikmah. Jadi nek merintah nang umat perintah sing enteng. Apa nek ngatur ora enek golek poso. Oh poso tak TK saiki do poso kok. Nek gerak-gerak malah padha mlebu sawe. Kok anake cilik do poso TK pas siji padha poso. Abot to poso. Lho wong sing cah cilik padha kuat poso, sing tuwek malah jedar. Jadi mulane wis poso kok aku ya ora sawal kok. Wah kepamong niku padha niku. Wong kaya ora iki ya wis padha umat saiki ora umat. Umat tenanan wis. Lah poso ya enteng mos dina. Cah cilik padha poso. Abot kanggo wong sing umane kawin-kawin. Dos, nek wong iman kuwi kuat ae. Ora ana mati perkara poso iki enak. Sing enak ya mati perkara kakehan mangan sak katoke sing dipangan, kakehan mangan ora duwe sirikan. Akhire sing diabot mangan larangane tambah dadi sebabe mati. Sing darah tinggi mangan larangane yang dadi sebabe mati. Wal hikmah Kanjeng Nabi niku sangat bijaksana. Kanjeng Nabi pirsa apa wae mergo diparingi pirsa karo Gusti Allah. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa 'allama lana Gusti Allah ma lam takun ta'lam. Kanjeng Nabi mboten ngerti napa-napa wae. Mboten pirsa napa-napa saderenge diparingi pirsa Gusti Allah. Tapi karena dhewe fadhol wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Kanjeng Nabi ora trimo pirsa barang sing ning apik. Termasuk dhuwure langit sapitu, ngisore bumi sapitu, ujung dunia kan Nabi pirsa kabeh. Nek khususnya nonton cah cilik-cilik yen kita gede-gede kan nek apal aku tak cilik apal. Pirsa aramuri kaya ing ngersane tak nek ya kembali lagi. Maksudnya nos rengene da ono layanane Kanjeng Nabi iki nyawang buri kaya nyawang arepe. Nek CCTV nek madhep ngalor ora roh itu. Tapi CCTV nek Kanjeng Nabi nembus sampai Sidratul Muntaha, nembus sampai ujung dunia. Wa'allama kama lam takun ta'lam. Ngerti ilmu astronomi sing ora dingerteni teknologi saiki, ngerti ilmu geologi, ilmu bumi, sains-sains jero bumi sing ora dingerteni kok sakniki iku Kanjeng Nabi pirsa mergo diwehi pirsa Gusti Allah Ta'ala malam takun ta'lam. Gusti Allah wehi pirsa ning Kanjeng Nabi barang apa wae sing maune ora ngerti, termasuk apa sing dhisik dhewe diciptakno. Termasuk somben piye hancure bumi, termasuk somben piye neraka iku piye, swarga iku piye. Kanjeng Nabi pirsa kabeh mergo diparingi pirsa Gusti Allah wa 'allama kama lam takun ta'lam. Sadurunge mboten pirsa tapi diparingi pirsa Gusti Allah, nyawang buri kaya nyawang kersane. Kena srengenge Kanjeng Nabi ora ana layangane. Kanjeng Nabi ora nate junjung iki mani lawan menco ing slirane ora wani iku jumlahe 10 khususiyah itu nek amal nek apal sapa apal iki insyaallah kalis
saking kobong maling bilai fitnah iblis. Aku baleni akal boten bae Batawi Kanjeng Nabi Muhammad niku kobong maling tok akale tapi sekutane seneng ngono tok ae wis tidak baleni nganti suwidak lusin sik ra apal wae wong ngabuki aku terus SD nanti saiki siap 10 khususnya itu aku tak perlu sekolah SD siapa Kanjeng Nabi Muhammad wis keparingan ini 10 khususnya keagungan orang nanti anggap, orang nanti sahe Kanjeng Nabi gak pernah anggap sepanjang hidup awake dhewe nek kene anggap ping pirang musim gimana Kanjeng Nabi ra tau anggap blas orang nanti sahe iku najan merem netrane netra merem nilang ati langgeng dikire Kanjeng Nabi anggap wah orang nanti junub ngipi metu mani Kanjeng Nabi nek sahe ra nanti junub lalar mencok ing slirane ora wani Kanjeng Nabi ora pernah dicoki lalar awake dhewe ora temu lalar jingklong soro wani akeh wong ambune kaya soro ana sing ambune kaya ora-ora ana sing ambune kaya slira dadi wani kabeh Kanjeng Nabi ora wani kewan galak ora wani lalar mencok slirane ora wani wis arah mburi kaya usane kena seni tak ono layanane kewan apa lae aton lurute diwana kowe ulut nek Kanjeng Nabi macan gajah ula rawani nek Kanjeng Nabi ulut kabeh uyuh taine ora ono abete Kanjeng Nabi mboten ate ketinggal uyuhe nek uyuh teng pundi mboten ketinggal yen lungguh kagem lungguh dhewe lungguh mek wong sing paling dhuwur ya kita sak dhuwure sithik lungguh mek wong sing cebel ya kita sak dhuwure sithik lahir wafat wis sunat Allah wis gawe niku 10 sedaya Kanjeng Nabi. Dadi al-hikmah bijaksana. Sumeh wajahnya tersenyum Kanjeng Nabi niku nek wong umet nyawang wajahe Kanjeng Nabi wae ilang umete. Lah awake kan dikala ora umet jane ora susah tapi kepethuk awake dhewe dadi susah. Mergo wajahe wajah susah, wajah peteng wajah mumet pengen ayam nyontoh kaya Kanjeng Nabi pengen iso nyontoh piye ya nyontoh wong sing ngerti sejarah Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi nurono akhlake ning santrine para sahabat nurono ning para tabi'in ning ulama nanti teko kula jenengan iki angger sering nyedak ulama ya kenal akhlake Kanjeng Nabi al hikmah wa 'allama kama lam takun ta'lam Kanjeng pirsa apa wae sing maune ora pirsa Kanjeng Nabi pirsa malaikat sing paling gedhe malaikat Israfil sing gedene malaikat Jibril iku mabur setahun iku mung lagi teko dhuwure rong nganti lambi malaikat Israfil malaikat Jibril iku bumi sak isine iku carana kaya nyekel koin nek malaikat Jibril iku sing gedhe malaikat Israfil beribu kali malaikat Jibril itu dalam bumi saat ini kau nyekel koin itu ditantang wong kafir dalam di malaikat dulu gitu kafir cites dengan mawon wakana fadlullahi 'alaika 'azima monggo fadl Gusti Allah marang sira Muhammadku banget gedine nah tambah seperti boleh nek boten tutup minggu kajeng la khairu fi katsirin min najwahum la khairu ora ana bagus iku maujud ora ana apik ati ana apik ya elek berarti fi katsirin ing dalem wong akeh wong kang ing dalem akeh min najwahum sangka bisik-bisike wong akeh ora ana apike blas wong sing klosak-klosik bisik-bisik iku ilang sapa ilaman kejaba amal kang bena sapa man bisa dapotin kelawan sedekah au ma'rufin utawa kebajikan au islahin utawa gawe bagus bainan nasi ing dalem antarane manusa ngeten wong niku rata-rata kan seneng jagongan klosak-klosik bisa-bisi apa wae iku elek kabeh kejaba kelung perkara iki
blas kejaba telung perkara iki. Trimo nek gak trimo. Klesak-klesi kuwi bature min najwa fi katsire min najwa iku lakoira. Elek ora apik ya elek. Kejaba telung perkara siji nek klesak-klesike ilaman amara bisa dakoh. Iki sing apik iki tapi gak patek kok gelem nrimo iki. Angger diperintahno basa dakwah biasane padha pergel. Padahal sing apik iki cara klesak-klesi. Ngaji. Wis apik. Siaran sedekah. Sedekah iso ora balak. Sedekah iku ben iso diundung nek kono. Sing oleh klesak-klesi sing dianggap apik iki. Siji sedekah. Sedekah kuwi ora enak cetane. Wong sedekah terus mlarat iki gak enak. Besi-besi siji sing pertama sedekah. Tapi iki kanggo wong medhit lho, wadune pengen. Wadune melek boleh golek dhewe kok. Wis supaya diangen-angen dhewe iki sing muni ngono dawuh Gusti Allah. Percaya nek gak percaya, manut nek gak manut, klesak-klesi sing apik siji sedekah. Bisi sedekah, bisi jariah. Nomor loro bisi-bisi perkara kebajikan ma'ruf niku apik munggo agama. Ya apik munggo manungsa, apik munggo hukum agama, ya apik munggo hukum sosial iki jenenge ma'ruf. Ngajak-ajak apik. Anu sing kuwi tanggane sing apik. Klesak-klesik ngajak sing apik. Perkara sing apik baik dari sudut pandang agama atau sudut pandang sosial umume wong. Dadi mlane urfan iki basa umum. Umume wong ya apik. Apike ya ngene, apike ngene wasiat utawa klesak-klesi perkara sing apik menurut ukuran agama, uga apik ukurane manungsa, uga apik ukurane umume urfan. Kisah nomor loro sing apik. Awak islamin bainan nas utawa klesak-klesi, besak-besi ndamekno wong sing rukun. Najan karo crita lah. Ndamekno wong sing rukun pamane iki crita. Pamane kan kula gak rukun ambek Pak Telanang. Iki diklesak-klesi kan. Sampeyan terus dipake anak. Ndak iso. Iya. Terus gentena, bae critane kok dijine. Sampeyan kok salam kok ya tenang. Iya tenang, akhire islahin bainan nas. Omong klesak-klesik sing ndamekno wong sing lagi rukun. Iku ya dilem barang sing apik. Liyane kuwi elek kabeh. Klesak-klesik rasane, klesak-klesik rencana bal-balan, klesak-klesik rencana nyawer, klesak-klesik apa wae omongan cilik. Iku kabeh elek jaba telung perkara iki. Siji ajak-ajak sedekah, ajak-ajak berbuat ma'ruf apik, nomor loro klesak-klesik pengin ndamekno wong sing gegeran. Wa man kaisapane wong iku yapaan lakoni sapa man dari kae mengkono-mengkono kabeh amal perintah sedekah, perintah ma'ruf lan ndamekno rukun wong gegeran ora rukun mau. Ibtiwa amardotillahi karana preridone Gusti Allah. Kabeh karana Allah ora pamer ora karana wong. Wasaufa nuti mongko bakal aweh insyaallah iman ajrone ganjaran aziman kang gedhe wong sing omongan cilik nglakoni telung perkara mau ajak-ajak sedekah ajak-ajak nglakoni apik lan ajak-ajak ngrukunno wong sing padha rukun kanggo kabeh golek ridho Gusti Allah ora pamer ora riya ora sum'ah ora didodohke wong ora iku dijanji Gusti Allah bakal diwireni ajron azimah ganjaran kang gedhe banget untuk iki dimanfaat sebagai Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim.
subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim masyaallah wa la yasifu khaira illallah bismillahirrahmanirrahim masyaallah wa la yasifu su'a illallah bismillahirrahmanirrahim masyaallah ma kana min ni'matin faminallah bismillahirrahmanirrahim masyaallah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Qadir ya Sami ya Alim ya Mu'min ya Muhaymin ya Salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Qawi ya Matin ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim ya Halim ya Rauf dzul Maradil Arsyil Majid fa'al lima yatahalla wa la yaqa'alika ya Allah nasyhadu an la ilaha illa anta ya Allah Allahumma la tata'ana fi majlisina lamban illa wafarta wa la hamman illa farajta wa la tayyiban illa qadaita wa la maridan illa shafaita wa la dhawalan illa hadaita wa la amuban illa satarta wa la hajatan hiya laka ridwan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaita ya Allah Allahumma ij'al hadzal majlis majlisan mubarakan nafi'an ma'iyatan dhahirun wa batinan dunyan wa akhirah waj'al hadirina fi hadzal majlis mimman yastahiqu maghfirataka rahmatika ya Allah ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum